Piye, Gong? Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Merga ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Klimasada diboyong sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh nang Karang Kadempel. Mulane kuwi Ngene wae Tru kowe sang ora. sangu. Dikumpulke ayo tuku pethi. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-citae, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duapure kaya ngono. Aku iki pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong apa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa kan karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali nang Karang Kadempel matur ngersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi nak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Klimasada ilang terus mantane terus pendonong. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane jeduk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Hi. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti wis ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iku urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak. Mbuh kanane bapak engko mari apa matis wis pasrah sing gawe urip. Yo, mangkat wae, Tru. Putus. Kalah dhisik karo Linmas. Kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi. Ah iya. Wah cilaka iki, Gong. Wah wis. Ndara Antasena. Heeh. Nuwun sewu le mlajar buanter banget kok. Ngoyak kula napa? Aku ngerti kowe tenguk-tenguk ning kene karo Bagong. Terus aku melayu sak banter-bantere. Wigatine nyekel kowe, Tru. Kowe nang Ngamarta gawe kisruh. Nyo tampan ana dies. Pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar. Ora satok tetah to. Ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak tau kowe sing nemtokke lakon apa piye? Urung karuan kok ya. Weh, Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho. Nuwun sapunten, Den. Sampeyan rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora?
dinutuk Kang Rama? Ora. Modar. Ora. Ning diutus Prabu Puntadewa. Kon hukum gantung karo kowe Pedro. Kono minggatno. Kono minggatno. Senengane ngedeg-deg iki ora. Wedi rewe. Ayo wedi wong dituku mati ora wedi. Mula takon sing apik. Lah terus kersane diutus sinten? Ora ana sing kongkon. Modar kowe. Aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro. Mergo aku ki Nayaka Ngamarta satriyaning praja. Nyok tampanono Pedro Gong. Cangkem iki sing apik. Kene iki adu arep ki tratapan ya ora. Aku sing nang mburi wae tratapan kok. Apa meneh kowe? Tru Nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Garkaca Ndawantarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Modar kowe. Karo Bagong. Modar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nengsel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok, Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak glu, tangane wis mlebu sak njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garkaca, Kakang Antarja. Aku iki wong duwe jati diri, arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tak utak-atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngene iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lalakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garkaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Garkaca Ndawantarja. Terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malih apa wonge. Men aku. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng dengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Ties.
Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Cangleleng ya wajahe. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae ya, nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye le sedakep? Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis yo tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko ora usah omong jeneng wis semedi kok omong. Wis ya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat, muga-muga kelakon penjangkaku terus. Tete prani manganak hanung paricata. Mbak lume mbak lamun mambeng lero mbak ing samudra hangrok. Oh, mandi pangestining Raden Antasena. Eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana. Ical wujuding Klora Petra kantong bolong semawur Klora Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhekke sithik. Engko nang jeblok. Ora. Kok rajeg? Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pakde, jagat iku padha jagat pangestu karo. Antasena iki. Wah, Pakde Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksune Pakdemu tampanono. Lah gegem dadake jimat. Adikku, adikku. Werkudara. Le ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Boleh nggih. Boleh iku. Kurang juga ndak konangan. Iya. Boleh kekengku.
Yayi padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledho ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenanangan. Lho, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Nek do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe iki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Lah kok arep cekel ki sing ngakon sapa? Engko nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kon jur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Werkudarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono? Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjo. Jah bagus. Gatotkaca. Tak tampa. Pangestune Bapak tampanono sing ajeg iya negarane gagal nggih menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki lho lah kok malah kowe takon karo wakmu Mandura iki piye kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong kose kowe aja ngawur gawar ngawur sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki sapa Kanjeng Prabu Mandura lho kowe iki edan piye kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalare piye coba ta. Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho edan mengkari papat. Iki mongko wonge 5. Iki. Lah kok men dadi papat? Paman Sedewa Kesah ajrih menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa mesti ana wong madha rupa karo Baladewa aku ora trimake lakon iki aku ora rumangsa dawuh karo kowe Gatot wonten dawuh Rama Kyai kowe aja ngawur aku ora dawuh apa-apa karo kowe.
Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petro karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petro karo Bagong aku kongkonan karo Petro karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik, hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngono gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Dikandani ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Gropyokan, Truk. Kae iki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Kae iki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho pendika jimat paripin daerah ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho pendika jimat paripin daerah ning kasantosan Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh glibete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakku ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga. Wis lunga wis wah. Aku iki lek ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau anggere kedhep ya iso. Wah.
Asane ku wis dinteni kene iki awak dhewe lek arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndarantasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, ah kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok Sampanyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semikir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Ondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disuduk pas nggon dodone bapak penyuk ngono terus diratake. Wah. Membahagiakan. Wes. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Kok mundur apa? Kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen weruh yen to kowe iso mripek karo Petruk karo Bagong. Lah malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kosek Werkudara iki piye ta iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pik. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sanjae blek lanat kuku karpete. Werkudara aja meneng. Lidah ujane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Slamprong kakangku apa?
kok jlamprong. Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sih. Wis ora, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Opo? Lagi kon menungso. Nggoku karepe dhewe. Aja ngawur ngawur. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greden karo modal dening aku, Pak. Wah! Apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Nggih. Aku wis disikep, Truk. Ngati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang ki tak sambi omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangkis-tangkisan ki iso suwe. Kadang kok tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan apa ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane. Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah. Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Limasada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Limasada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang.
Antasena. Apa, Pak? Duwe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Macrik tok tunduk ya lara atine wajake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya. Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, Ora, tenan ora mempeng bae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Baleke. Aku wegah ning kene tenguk karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. Yo kene, bapak melu aku. Nendi? Ganti. Wah, mbok rasa. Oh, ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? Wah, yo. Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunge perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusah-grusu. Hae Baladewa wakmu Mandura gelut. Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, kuku karepe dhewe manis paling jajaran. Sungertaning kawono, Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret. Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus. Baladewa suka hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to, menungso ora tenan. Kowe bayi gawe pirane wong tuwa. Kok sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ora wani ora. Ah, kanjani ngayal. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir. Tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu iki? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Lah, aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah. Wis suwe. Nek tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunan ora. Yo ganti. Wah, jan kowe kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ra melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong. Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyangke wong tuwa. Men Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane. Nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamal Sumasada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik, Pak Di lenggah kene
Bagong men tekan kene, Bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to Gong iki apa? Lah linggo kuwale Ndara. Wah, kowe dhisiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong. Edian. Kuwi ngopo kuwi? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kok kowe. Pindah. Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Ku cangkem iso meneng ra kuwi? Wis malih dawuh sing Baladewa Kakang, Baladewa aku kakangmu apa piye? Mboten. Ah, ya karang ketonto ya terus. Ah iya. Bapak wis nglenggono keluputan. Pakdi, aku tak matur karo Pakdi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jirik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati. Lan saiki wis lakon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nunduk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati nggone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Ah, iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Yayi Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu ki. Oh, berarti kowe tenan kowe. Kene terus tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Ah, saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge ming lah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki, Pakde. Rikat lampahing rata tan mantara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna imbal wacana. Praptaning nata Ndarawati kadharaken Raden Harya Setyaki kagiat sangging samya mulat.
sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta aning asta lho lah iki malah yen ngono bejo kemayangan Kresna apa pancen wis katon padhang kana negara Ndrawati wekasan Siadi wis kundur maneh marang Praja Ngamarta lho nun sewu kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta Gusti kowe aja guyon kowe mau tak tutke tak derekke sowan marang negara Ngamarta jare negara Ndrawati ketaman pegebluk mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka jamus miyang Jimat Limasada. Yo aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Dewa merga mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ning dalan pun Kakang lak tansah nerasanan lawan Siadi. Siadi kalingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki eneng apa Setyaki? Nggih kula kemutan kok Prabu? Nggih seksinipun Setyaki kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta malah tak sawang Datulaya wis katon sepi tumulipun Kakang Ngambandir Gantara niti priksa kanan kiwata ning negara Ngamarta lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa menika wonten lampan menapa lah dalah tenan ora waduh lah kok ora merucut ucape Antasena. Kandhane kok. Kapok ora. Pak, oh. Korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Sak kira ki nek arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Ngopo to, Bu? Suwene meneng wae kok cerewet ora. Ha kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, nun, meneng sik. Iki Lembuk Wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangendrajala. Wah, ketekan telik. Ingkang dusta pustaka jamus miyang Jimat Limasada. Waduh, mongko pun Kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Tarawati kunjuk Nyai Prabu Darmakusuma wekasan Nyai Prabu Darmakusuma maringake pustaka jamus miyang Jimat Limasada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang rak ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jereng sing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Yo. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis, aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Ya, aku njaluk ngapura, Dara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi derekno tindak menyang ndi sowan ning Karang Kadempel Petro dalem bapakmu piye lho sampeyan pun prisane bapak loro wis pun dile durung waduh mbeto napa ora nggawa apa-apa wah jeruk-jeruk ora masalah sing kecut wis nggo linu-linu untu ya mangane linu uripe ha iya tolong linu untune ha iya sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara ya mengko manut karo ngendikane Kyai Semar ya
kabeh diganti ning negara utawa ning Karangkadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyang lakune nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndarawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, merga Semar iki pusaka ing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput tu muni dadi bener, ingkang bengkong tu muni dadi jejeg. Yo, kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karangkadempel. Yo. Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndarawati barang arep ning Karangkadempel. Wah, wis Semar iki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Pomeng golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun, Koko Prabu. Ya, ayo. Ora Kudara. Ya tak derekke. Antasena melu ya nggih. Ya, Pakde ngestake dawuh. Setyaki ayo. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.